Bukan soal aku nggak laku-laku itu enggak. Aku khawatir no Mbak Elisa. Apa? Khawatir rabi-rabi aja ngenteni aku. Nembang bareng ya Pak? Nggih. Nggih Pak, Bu, nembang bareng nggih. Ayo. Nggih, naminipun sinten Mas? Mas Dendi. Oh, Mas Dendi. Pidalem saking pundi? Saking Dempelan. Oh, statusnya napa? Tasih jomblo niki. Oh, jomblo. Sami niki nggih, tasik koplo niki nggih. Wontenipun nggih namung niku Pak sindene nggih. Mboten napa-napa niki pun disuntik kok Pak. Dadi aman. Ing atase Bapak calon bupati kok wedine karo Tatin. Coba Nduk Umi gandeng iki sowan ning Madiun tertembang iki doa untuk seluruh masyarakat Madiun. Mula ning mburi mau lek enek Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka ngono to? Nggih. Ah, kaya ngono kuwi. Coba sampean bisa berwawancara atau matur karo Bapak Ibu supaya nembang bareng iki mesti apal piye iki nih. Ayo, ndak. Nembang bareng ya Pak? Nggih. Nggih Pak, Bu, nembang bareng nggih. Nggih. Tasih kemutan mboten, Pak? Ibu-ibu kemutan? Nembang bareng nggih? Nggih. Sinten mawon ingkang kersa nembang mugi-mugi kula dongake rezekine kathah, umure panjang. Tanpa instrumen, coba ya sareng-sareng kalian Umi. 1 2 3. Panas Panas. Tepuk tangan luar biasa Kyai Madiun lho nyeni budaya tenan angel golek penonton kaya ngene iki. Ah temenanan. Wis sakniki sisan damel Nduk dikai bonus. Pripun? Lek enten bapak utawi ibu sing kersa minggah panggung apal nembang kene iki kula sangoni 200.000. Ayo. Monggo Pak, Bu. Siapa cepat dapat. Ayo mriki. Langsung maju. Nggih, ayo maju. Monggo boleh Mas ya boleh. Langsung maju mawon, maju mawon. Nggih, nggih. Boleh dua orang boleh. Dua orang boleh, Yo, dua orang iki boleh. Mas bendene. Ya iki. Ah, nggih. Ah. Pundi? Nggih. Nah, Piyai Putri iki. Aduh, nggih. Nah, nggih. Monggo, nggih. Yogo nggak boleh Yogo. Nggih. Nggih. Siji loro setunggal pira iki siji loro Kalih. telu nggih ngapunten sing sanese lho Mbah jenengan nggih badhe nembang mriki pisan rapopo mesake ayo kadung rene ayo coba kaya apa nggih Mas asmane sinten jenengan nama Mas Dendi. oh iya nggih oh jenengan barang beh 200 ping 5 boros no iki ngomalian mboten napa-napa pon mriki hop lho nggih 5 cukup nggih 5 cukup mriki Sekawan Pak. Sekawan. Siji loro telu wah papat alhamdulillah 800 ya nggih nah iya Pak Darno mangke kula mangijoli lho Pak ayo iki padha nome ditakoni iki Mas iki ayo Nggih, naminipun sinten Mas? Mas Dendi. Oh, Mas Dendi. Pidalem saking pundi? Saking Dempelan. Oh, statusnya napa? Tasih jomblo niki. Oh, jomblo. Sami niki nggih tasik koplo niki nggih
Nggih. Oh nggih. Sampun. Kon nembang sik no. Oh kok nembang, langsung nembang mawon. Langsung, nggih. nembang mawon nggih Mas. Yuk, 1 2 3 yuk. Panas, panas. Mbah, sabar yen nggih Mbah nggih. Gentosan nggih. Ayo. Gentosan. Nggih. Nadane dipaske, kei nada. Panas, panas. Mlaku orang gawa payung. Bapak Ibu keplok bareng Pak, yuk. Sandale diseret. Dlamaane mantung. Surabaya geger ngungsi ning Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Tepuk tangan Mas Dendi cah enom lho apal elok luar biasa. Aja-aja dalang sampean. Boten, Yoga, boten. copet apa? Ya caske Wah, nggih. Engko Mas Dendi. Pun Matur nuwun Pak Yoyo. sami-sami nggih. Nggih, saged diaturke Buin. Nah, jenengan saged pinarak. Nggih, salaman mboten kalih Pak Dalang. Nggih, monggo mriki. Ndang itu judul ya, Mas. Nggih. Umi disalami Umi. Ayo salaman. Nggih. Yuk. Salaman tambah 50. Iki apa to Ki? Loh ngenyang. Iki arepe nyanyi apa rentenir tambah 50? Ngenyang. Mbah Kakung, asmanipun sinten, Mbah? Asmanipun sinten, Mbah? Tiakan Umi ken. Mbah Sarni. Mbah Sarni saking pundi? Sarjana seni. Nggih. Saking pundi? Ngadirejo. Ngadirejo mriki. Nggih, nggih. Monggo, Mbah, monggo. Monggo. Panas panas mlaku ora gawa payung srandale diseret dlamaane mlentung Surabaya geger ngusi nang Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Luar biasa. Nya dijawabne Mbah Sarni. Sarni sarjana seni. Nggih, terima kasih panjang yuswa nggih, Mbah. Nggih. Nggih, nggih. Mike, nggih. Lagi sinten takoni nggih, Asmanipun sinten, Bu? Mbah Tuti. Oh, sampun, Mbah. Nggih. Oh, nggih, Mbah Tuti. Saking pundi? Jakarta. Pundi? Jakarta. Bu Tuti, niku mikir rada cedhak pengen tutuk. Ketoke wis sepuh terus gila karo mik jenengan ora. Ancene. Nggih. Monggo, ayo. Monggo, Wis ketuweken. langsung nembang mawon. Nggih. 1 2 3. Panas mlaku orang gawa payung sandale diseret dlamaane mlentung Surabaya geger ngungsi ning Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Wah, jogete jenengan apik apane ditambahi sekop. Tambah. Mpun. Oh, tambah mboten tambah niki. Mboten iki Ya malah. Allah kan nek nggo ongkos kereta. Mboten iki malah duitku malah kurang peh iki kakean iki. Ditransfer mawon nggih. Aja. Reken. Sampean bareng ngono kuwi malih rumah saku malih kaya kotak amal. Loh, lah Ayo, niki pun anu persegi 4. Nggih, matur nuwun. Kaya kotak amal. Semono sik kemayu nom-nomane mesti ndak umum lho iki. Ayo. Matur suwun salaman katanya. Nggih. Salaman kali Pak Dalang. Nggih, matur nuwun. Panjang yuswa sehat gitu. Amin Tuti. ya Allah. Nggih. Nggih. Matur suwun. Nggih. Nggih. Kopen. Dimong, Bu. Dalek nggih. Keng mriki tebih mboten dimong. Mboten kula wau mlampah. Pun nate mirsani Cahya Kuntadi mayang. Ben dinten kula presani Teng wonten TV. Tak kira ki nusul aku neng dindi ngono bae neng TV. Nggih teng TV, Sakti TV, Pak. Sakti TV. Siang Nggih. apa dalu? Siang. Jam pinten? Jam 12. Jam 12 Sakti TV wayangan dalange sinten? Napa kae? Dalange sinten? Dalange sinten? Yo Pak Cahyo. Kunadi.
dengan dalang Ki Cahyo Kunati dari Semarang. Nggih, monggo Bu sapa mau? Bu Tami. Bu Tami 6. Nggih. Panas panas mlaku ora gawe payung srandale diseret lamaane mlentok. Waduh, sing kake apike. Surabaya geger ngusineng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Nggih. Tasik nuwun sewu Mbah Kakung tasik Bu Tami. Pun seda. Mboten wonten nggih sampun. Tahun pinten sedane? Ampun enten 12 tahun. Lha jenengan mboten rabi melih? Mboten. Putra pinten putra? Putrane sekawan. Putune 12. Poh. Sak tim bal-balan turah siji wi ayo. Pancing nggih kok. Saestu. Lah nggih. Saestu Sehat panjang yuswa nggih. Amin. Niki wau pun kula sangoni to niki wau. Derek. Kali aku. Jenengan niku nggih ngoten. Aku lali tenan nih. Oh bentino didelok lho kok yo. Kula gur ndelok ora nanggap Dik. Lah mboten gadah duit. Ah, mboten. Kula mang dongake sehat. Amin, kula dongakne sehat, Panjang umur. sedaya panjang umur, Anggen kathah kula omah-omah kalih Bu Kesi jenengan dongakne. Inggih, sedaya. Nggih. Mriki, niki. Nah, mriki Bu. Nggih. Monggo niki make kagem napa? Kangge jajan mawon. Mosok wis sepuh arep jajan sempol, Dik. Lah kangge napa pun sepah nggih. Monggo Bu Tami sehat selalu panjang yuswa. Matur suwun. Nggih sami-sami. Tetep nggih mirsani teng Sakti TV nggih Bu Tami nggih. Ha nggih. Luar biasa matur nuwun. Tepuk tangan untuk Bapak Ibu yang telah tampil pada malam hari ini luar biasa elok temenanan nggih. Nggih Bu Tami matur nuwun karo Mbak Tatin Titot. Wah iya cocok yen ngono. Coba diwiwiti saka Mbak Elisa luwih dhisik. Para penonton tepuk tangan yang meriah untuk Elisa harus halas hadir bersama kita. Kok aku kaya binatang sirkus toh? Kok kaya binatang sirkus? Kok iso sirkus? Ini adalah Para penghormatan. penonton, ya berikan tepuk tangan yang meriah untuk kaya gajah lagi munggah apa ngono, apa munyok lagi ngopo ngono loh. Kowe munyuk. Yang biasa aja gitu, biasa. Rumah samu sampean munyuk. Lah. Lah pancen sampean munyuk wedok aku lanange piye. Aku. Ya luar biasa matur sembah nuwun sampun dipun timbali wonten Ngadirojo Madiun. Ngadirejo ya. Oh bukan Rojo, Rejo. Rejo Kecamatan Wono Asri. Wono Asri Ngadirejo Balong Kore lan kula nderek mangayu bagyo Bopo Darno anggenipun sampun bolo kromo kagen putranipun inggih menika Mas Dika kalian Mbak Sinten wau namine Risti. Mas Dika kalian Mbak Risti sampun kalih taun kepengker. Kalih tahun Tawa setunggal tahun kepengker ora kepengker. Kalih nak wau kula sampun bicara-bicara. Waduh, ayo. Kalian Bicara. Ibu Darno ngaten kula tanglet Bu Darno napa sampun pulokromo sampun dangu putranipun. Inggih Mbah sampun kalih tahun kepengker. Ngaten kalih tahun Pak Cahyo lajeng sakmenika putrane nggih sampun napa niku? Apa itu? Lahir itu apa sih? Sudah umur 14 bulan. Nggih, lahir niku basa Jawane napa to? Bayek. Suwile babaran pun kawan bela sasi kepengker. Nah kula nderek seneng, nderek remen, nderek mangayu bagya pokoke anggenipun pulokromo saged awet, dangu saged langgeng anggenipun bebrayan.
nggih. Lan putranipun saged migunani tumrap nusa lan bangsa. Lan saged ndamel bangga tiyang sepuhipun. Bangga ki apa? Apa ya? Banggai apa ya basa Jawa? Bongbong. Bombong. Bongbong tiyang sepuhipun Bapak Darno kalian Bapak Darno. Dua-duanya putra dari Pak Darno sedaya sampun palakrama. Nggih. Jenengan Niki aku arep takon, sampeyan rabine kapan? Kula. Heeh. Tolong jangan tanyain soal rabi ya. Kenapa? Karena rabi itu hal yang pribadi dan sensitif. Gue bukannya aku nggak laku-laku gitu enggak. Bukan soal aku nggak laku-laku itu enggak. Aku kuatir no Mbak Elisa. Apa? Kuatir rabi-rabi aja ngenteni aku aja lho ya. Ya mau masa aku sing nomor loro lah Pak. Ora, ya. Wah nek kula kalian Pak Cahyo dados sik nomor kali. Ampun nggih, aja Pak yo tak goleki sing bener-bener setia. Loh, aku setia. Aku Tresno setia. tenan. Tresno aku yo an. Iso nganu nguripi. Wah, nguripi aku dalang kok. Ayo. Piye, golek sing piye neh? Ayo komplit. Lucu. Lucu darder ket sore ngono ayo. Ayo. Apa meneh ya? Terampil. Trampil no aku, sawangen ora trampil piye to. Hei, lho trampil. Ayo. Ora gampang kesel. Oh, aku semangat telu bengi saya geni aku malahan ora nggih. Apa meneh ya? Ngayomi. Ngayomi malah sak rombongan tak ayomi kabeh. Ngayani. Ngayani sinden-sinden untuk gaji lantaran saka aku nyuwun Pak Darno lho. Kok komplit ya? Apa sing durung ana? Masak iso ra? Masak. Kuwi piye to wong lanang kon masak piye? Loh, dalam rumah tangga itu nggak harus yang cewek ning dapur apa ning kasur. Kabeh ki kudu seimbang gitu. Kayak nek ngerti-ngerti sing wedok pas loro ya engko gentenan tak masakke apa Bu? Wah, enak bos senenge nek dadi bojone. Ya tulung ya Pak gawekno sego goreng, ndoke matane loro. Malah aku megal lek karo kowe matak-matakne bojo ngono iki. Malah medeni spesial ngono lho karetku no. Nggih, mbok menawa ini agamane sami kalian jenengan meneh Pak Darno, nggih. Napa nggih? Pak Lusius, ayo. Nggih, kula nderek memuji. Kira-kira doa yang terbaik menurut jenengan, ayo pripun niku mempelai berdua. Loh, yang jelas itu kalau untuk mempelai itu kalau sudah disatukan oleh Tuhan itu nggak boleh dipisahkan oleh manusia. Ya, kuwi satu untuk selamanya. Kuwi sing kudu dieling-eling. Aja mendua, aja nambahi, aja dicerai-beraikan. Ngono. Kuwi cara. Aku ora nambahi aku kuwi, gur mengembangkan aku ki. Mengembangkan usaha. Jenderek ngaturaken panglipur. Nggih, wau enten sing ngersakaken anu Mbak, podang kuning Mbak. Ayo niku sing jenengan maca wawan podang kuning sing dikersake. Nggih, siap. Coba Iki nggih kaya wonten saking sinten? Pak Pagi. Pundi Pak Pagi remek? Leres Pak. Pak Pagi nggih. Nggih. Ngersake napa? Podang kuning. Podang kuning. Oh nggih, coba sampun menika wonten saweranipun setunggal atus sewu. Yen sampean karo Mbak Tatini dadi bintang tamu pas. Sampeyan ki ratune podang kuning, Mbak Tatini lara kuning. Lah ya kuwi pas kuwi ngono kuwi. Wah, mripate plerok. Plerok. Upama Mbak Tatin dadi guru wangune guru apa ya? Hah? Guru olahraga, bener Pak. Itu guru yang baik nek dadi guru olahraga. Pamane engko nek murid-muride wayahe jam 6:30 kudu lari muter lapangan ping 3. Bu, aku kesel ya, aku tak jajan ya. Ya kan oleh jajano. Ah, wis jenise nek Mbak Tatin mesti baik kuwi. Baik apa kaya ngono kuwi ya. Dadi ora susut malah saya nambah ya. Heeh. Podang kuning Mbak Lisa ya. Kita mbok kangen suwi ora petuk karo jenengan Jian. Nggih, Pak. Kanca-kanca Madang Karayu Mas Haji masih takon ae ora. Kapan Mbak Elisa? Kapan Mbak Elisa? Mas Haji. Nggih, terima kasih Mbak Elisa. Nggih. Monggo dipun bawani coba kaya apa? Podang kuninge. Nadyan wujud temong baksi
alus manis neng si podang jenar iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo ya Mbak dibacutke langsung dandut kemawon monggo Mas Noval yuk warga damai sejahtera barokah berarti samir ke pancet kara pancet oke Hey!
Ibu-ibu nyuwun tepuk tangan untuk Elisa Urcaros Alaso. Matur nuwun, sembah nuwun. Wis pancen ya suarane apik, piyayine ayu, pinter, cerdas. Ayo sekolah ya dhuwur, wah tenan. Yo, saiki genti nanjake bintang tamu sing awake kaya kowe, Mbok. Ayo. Ayo ndang diglundungne rene drime yo. Ayo. Aku nggumun sinden liyane iki do sumeh-sumeh lho. Liyane mesem guyu sawangen. Lambene le nyuwongot nganti kena nyantolne kethu kaya. Wong ditimbali rene kon nglipur parane dhek ulate elik. Ayo. Wis ben, ayo. Ya dikurmati, ya dikurmati. La ilaha illallah. Ora Tin, ayo. Coba kaya apa Mbak Tatin Lestari Handayani Titot. Ayo, ya coba. Awakmu ya ora nyawang mau Elisa lho. Kebak tata krama sopan santun. Sinden disalami kabeh, dalange disalami. Lah kowe ora nyalami aku maksudmu piye ngono kuwi? Sapa wangi Elisa wis dicantik-cantikke. Gandeng aku sing maju kok drem digundhong iki maksudnya piye? Lah awakmu lemu apa ora? Ya lemu Mas, ya lemu rek ya ora ngemuni drem. Lah apa? Nangka blonyo. Nangka blonyo mengarep kok. Apa ke? Biasane kan nangka kuwi enak legi manis. Lah ya sik Madheparana guyu sik, mesem. Nek karo masyarakat ten mriki ra apa-apa guyang-guyu lah aku nek karo dalange wong ya ket mau nganu aku terus kok ya. Lho, sampean iki iso teko kene ditimbali. Posito. Ditimbali karo Pak Darno. Iki uratku kena ketok iki. Ditimbali karo Pak Darno kuwi mergo lantarane aku. Lah upamane Pak Darno anu bintang tamu niku sinten nama Elisa Mas Ayo. Mboten sah. Mboten sah Elisa, mboten sah Tatin golek bintang tamu liyane. Sampeyan lek ora sida entuk rezeki nang kene to. Lah kudune matur nuwun karo aku. Lah nggih kula matur nuwun Pak Yoyo. Lho sing apik ngene. Matur nuwun Pak Dalang nggih, ngono kuwi. Lek ngene ngece. Tergantung kok ya. Jenengan ket mau ngelek-elek aku terus lho. Aku dandan ngene iki 2 jam kok nek tekan kene kok doneke tang. Doneke limbuk apa meneh mau? Kowe ora ngerti. Nek iki ratune podang kuning nek aku lara kuning bareng mau. Lah kowe lara kuning apa ora? Ora. Lah ora ya aja nesu, nyatane ora kok ya ngono kuwi. Mula wonge aja gampang tersinggung. Lek gampang nesu kaya ngene nun sewu. Elisa ya awet enom kaya ngono, sik cantik kaya ngono. Sampeyane susu saya tuwek lek nesu terus ngono kuwi. Kula kandhani nggih Mas Dalang yang terhormat. Nah iya, hormat. Maksudnya kula niku tergantung mungsuhe. Nek mungsuhe iki apik, aku ya apik. Ngono ya? Aduh Tatin, ya ampun. Sugeng rawuh wonten ing Adireja mriki Mbak Tatin nggih. Pripun kabare ya ampun. Sakniki kok awake ya ampun, luar biasa. Jan kaya bulus. Aku tiwas guyang-guyu lho Mas. Bulus ki apa kleru? Bojomu jenenge sapa? Tulus. Lah ya lek kowe ndang bulus apa kleru ngono kuwi? Lah ya Bu Tatin apa Bu Tulus ora bulus. Bose to, kowe aja kae lho jenenge iki jenenge Bu Kesi ya. Iki lak bojone Pak Cahya. Berarti kan iki bojone Bu Cahya utawa Bu ya Bu ya ngono wis kenek. Ngono kuwi. Ora perlu sampean memprotes seperti itu. Kesi jenengan donekke buaya lho. Buaya. Kupingmu bosok kuwi ora. Buaya buaya ora. Lah iki mau keteke kuwi. Lah ya nek ya sing penak aku kan. Lah kene salim kene. Ora suwi ra petuk bareng salaman. Kene coba kaya apa Cahayu. Ayo. Ayu banget kowe disawang kok sedotan. Ayo kene. Sedotan wis sing ana cendole to dadi genah bruwet. Kene salim kene. Lah sampean umure kok salaman. Cantik. Munggah ora? Munggah rene no. Biasane lek ya munggah dhewe to kowe. Ayo kene Cahayu nggih. Pripun kabare sehat nggih? Alah tangane kasar aja. Lah nyekeli wayang bendina karo cempala ora kon kasar piye ora nggih. Ngene ya lumayan rada alus sithik. Ya halus, lumayan lho wong lanang kaya ngene iki. Lumayan apane? Garis iki cetha iki. Lho. Garise piye? Garis iki tegak lurus menuju surga ngono kuwi. Amin. Amin. Silak kesusu po? Lambemu tak kotak pisan iki ora. Lah kok menuju surga maksudnya? Sok kabeh kan ya kabeh nglakoni kaya ngono kuwi. Kowe pengen neraka dhewe kowe.
Ya ora. Lah iya yen ora ya ngono. Sing Nek karo apik. nang umpama aja ngendake gede rasah wae rasah. Heeh. Kuwi lho, delon Mbak Elisa ngagem bayake lak padha karo sampean, jarike lak padha. Padha. Ketok singset langsing, indah memuai. Kuwi sampean ngangge bayak aku syuting pecuwotot kabeh piye. Tak andeni ya Mas. Apa? Jenenge menungsa urip nang alam donya kuwi ana sing cilik, ana sing gedhe. Betul. Lah kuwi iki ana wong sing seneng sing cilik, ya ana wong sing seneng sing gedhe. Nggih ta Pak Bu? Oh, direk. Lah kaya muni nggih mergo kok pentelengi wedi kabeh kok asine ora ngono. Lah kon milih sing langsing ngono kuwi. Ya ora Apa mesti lagi jenenge piye? wong seneng ki relatif. Relatif piye? Kaya jenengan barang kuwi nek dole mungal ngene Pak Yoyok kuwi ganteng, Pak Yoyok kuwi manis. Ning bagiku ya biasa aja. Ya mergo atimu wis serik karo aku kok asine. Jajal pamoke tak lem terus lek ngelokne aku ganteng asline. Ayo. Oh to. Ganteng nek saka kene. Oh, terus Nek tak cedhaki ngopo? kaya apa ya kuwi kuning-kuning ki. Kaya napa, Pak? Kowe aku madake dalang jumbleng apa piye arepe? Ora lah, Prok wis pisan jenengan kowe kan ora. ngagem kuning, piyantune nggih kuning dadi kuning padha dene kuning ngono lho, kok le. Ah iya. Kok mau ngarep ngepruk wae niki. Kok mau Lah Bu, isene karimu iki suwe. benjang malih nek nanggap dalange mboten saniki nggih. Ora iso kabeh sing penting dalange luwih dhisik bintang tamu iki keri iso aja iki karepmu piye ora. Salahe Ngono kok. kudune tamongi bintang tamu kudune Pak Darno, Ibu, matur nuwun sampun ngundang Ki Cahya Kuntadi satemah kula saged katut sowan wonten ing mriki. Kudune rak ngono Ya awakmu. ora, Pak Darno kuwi mergo pengen ngundang aku ro Elisa terus lagi golek dalang. Oh iya bener Tin, aku mau diweling karo Pak Darno ya An. Apa? Mangke menawi Mbak Tatin pun rawuh tulung nggih bar wayangan mboten sah kondur teng Kulon Progo teng Yogya mriko ngono. Lah- Sampeyan kon keri kene sesuk. Lah ngapa? Karo nggih seret-seretan putune lho. Oh, arang ngelingi dalange wis duwe bojo. Sempit. Aku kok antem ya langsung semaput lengene gedine semono. Ayo. Ya lancar rezekine, mugi tansah ayem tentrem nggih Pak Bu. Nggih, Ki Ngenjang saged wayangan malih, dalangnya gantos nggih. Lambene elek tenan iki nganyele iki ora ya. Kene nek dipales ngono genti wae arep nesu. Kak ora nesu ora apa-apa, gantos ya ora apa-apa. Ayo. Dalange dudu aku bintang tamune ya dudu awakmu, dadi padha mrongose. Oh nek udu aku tak dongake udan terus. Apa kowe pawang udan kok ndongakne elek? Ayo. Ya mbok menawa. Kowe tak aturi prisa Mbak Tatin. Napa? Ini panjenenganipun Pak Hari Wuryanto wis kepareng rawuh. Nah, Oh, nggih. ini juga saudara akrab sekali dengan Bapak Darno Nggih. yang insya Allah akan mampu membawa Kabupaten Madiun semakin indah dan juga harmonis. Nggih, luar biasa. Aku rono rawuh rene. Ayo, coba kaya apa? Nembang karo sampean. Apa? Pak Hari Wur, Kon piye? diaturi munggah panggung. Oh nggih. Monggo Pak, Pak Hari. Sugih dhuwit tegesin lho, Tin. Ayo, nggih. Ra, aku ngerti beruang mesti ya beruang kewan. Nggih. Bu Hari Wur, bekti kula sehat selalu, amanah. Amin. Nggih. Monggo menika wontenipun nggih namung niku Pak sindene nggih. Mboten napa-napa niki pun disuntik kok Pak. Dadi aman. Angel men. Sing ati-ati cedhak karo pejabat barang kok ya. Aman nggih Pak nggih. Aman. Jenengan tak nggih mboten napa-napa ta kula cedhaki ngenten. Mboten. Mboten. Kok gumujeng ta Pak? Lah terus pripun masa nesu? Mboten sandredeg to. Biasa mawon. Alhamdulillah. Ora Biasa ngerti to. nggih. Pak Hari Wur ki PSHT lho. Tak silat. Golek aneh-aneh di T kok ayo. Di apa? Di T. Lah ra apa-apa kan jenengku Tatin. Wah. Sama-sama Oh, ya. teh jadi Titat ya, jodoh. titat ya. ya. Ah, bener kowe. Apa mulai cedhak karo Piai Kakung terus sugih kok malah cerdas men, Tin? Hah? Cerdas. Ya, kandene aku delok-delok mung suwe kok ya. Ya sampean sing bawa pangkur sik. Oh nggih. Kula Pak sing Nggih. bawa. Monggo. Kok kaya gila to Pak? Kok nek mati gur setitik mlerok tok. Ah, iya. Ya Tin. Saiki kok ana laler nanti-nanti to iki. Mula kowe adusa ora. Sinden ra tau adus ora. Saing dene iki lalere kok ya. Aku kan manis dadi dikroyok laler. Ah iya, kencing manis. Wah, pancene dalang.
Ya Tin. Iya, oh ya yo. Sarep mangap iki lho. Sawane aku. Kok malah guyu? Lah ya ora. Ayo sinden kok mangap lah. Loh, nek arep nembang mengutarakan tembang rak ya mangan. Pas mau lek nek laler to. Kowe mangap nyemplung. Ayo. Untung. Panjenengan niku HP-ne kok muni, Pak. Kula wonten mriki kok, Pak, mboten mirsani HP, nggih. Langsung mawon iki. Oh, nggih. Apa desake mawon iki. Ayo Tin, jonane tak kuwetak tenan kowe. Ora lah nganu Pak anu iki lihat YouTube panjenengan. Oh iya. Iki kan disiarke wonten streaming to. Nggih, mriksani wonten HP lah wong wonten ngarepe enten wil cetomakno enten kok. Ngapunten Pak, ampun cedak-cedak wae apa dirubung laler niku. Kok aku mau pas dhewe iki jane ora dirubung laler lho. Ayo. Ya. Saben bengi nyawang konang jengleng mboten Pak? Sekecane dipun jenggleng nih mawon. Oh nggih. Nggih. Tujune kok Tatin ngelekke lho nggih. Siap kula jenggleng bar niki Pak. Yen memajang among karo janar kuning pripun Pak jenglengane? Luar biasa. Luar biasa. Nggih, biasanipun nek ten Jogja niku nek jengleng sepisan pira ngaten lho. Pak Hari ampun ajre lho Pak, nugur kaya ngono wedi lho. Ayo. Nggih pun santai mawon dianggep kaya nek anu napa niki anu ya suami istri napa pripun. Alhamdulillah. Asal dipanggung nang tanggung ngono lho, ora tenanan. Iya, baca Natin. Nggih. Kembang wae watan guna Panjenengan anu rumiyin. Oh kuwi kanu bareng-bareng Pak. Nggih. Ting-tingane Mas. Pasitan. Asmat niku Pak, yo. Pacitan sarui Aku sing benake nggih. Sing atase Bapak calon bupati kok wedine karo Tatin. Biasanya nembang jenengan sae lho Pak, biasanya apik enek Tatin kok dan Ketoke terlalu cedak kula tak ten mriki Pak, panjenengan mriku dadine mengke men mboten grogi ngeten nggih. pripun Bapak? Anu. Mriki ne horeg niku bingung kok. Lha gedine semene kok pancen wah ngenyek awakmu Din. Mana Sudan? Panas sudan aling-aling caping gunung Nadyan. Nadyan wadon sarata Swara suling ngetang kali mulon masuk Pak gang Caping Gunung sesarengan
Bapak Hariwur. Jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ana ngendi jarene wis manah keturutan sing digadhah yen mendung tak silihi caping gunung syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo ini ora ilang gone padha lara Para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Hari Wuryanto, luar biasa Kyai budaya ngayomi seni lan warga masyarakat nggih. niki Mbak nuwun. lagu wajib masyarakat Madiun ngendikane panas Panas mlaku. Oh nggih. Malih mboten napa-napa. Nggih. Melih Pak, nggih. Panas mlaku ora gawa payung sandale diseret ramane mangkok Surabaya geger musim nang Madiun ciamik dadi rukun tetep harmoni Madiun Ciamis kok. Yuk. panas laku ora gawa payung sandale diseret lamane mengko Surabaya geger ngungsi Madiun ciamis janji rukun tetep harmoni. Matur suwun Pak saya mugi-mugi Atur sembah nuwun Bapak Hariwur katresnanipun dumateng Pak Darno lan ugi sedaya warga masyarakat sumrambahipun Menika napa Pak? Alah mendadak repot-repot Pak, matur. Modele lho nek dhuwit nek kemenyek. Lah ya kabeh diparingi aku ya alhamdulillah. Mbak Lisa berdiri ngancani Mbak Tatin. Ayo. Nggih. Wah, coba kaya apa? Wah. Luar biasa. Ki, dulurmu lan wedoki iso kaya ngono iki piye lek entuk dhuwit.
Biasa Wes biasa, udah biasa. Ini kan yang dibagi satu-satu. Sing ora dibagi siji-siji wes biasane wes diincer. Ya kan biasa ngono kuwi. Iya. Ke zaman Pak Eno. Jan gemi kok. Neng iki ya biasane ya tetep jaluk neng anu wakil aku ngono lho. Jane ya didum ya. Didom. Ayo ngaku ora. Ya didom ning carane perbandingane cara 100 sih kowe sing 7 aku sing 3. Lah aku sing jaluk kok. Lah. Bareng ngomong ngono malah mekrok to malian. Bareng ngomongne dhuwit mekrok telan. Ya ngono kuwi. Oh iya, aku ya ngerti kowe mbiyen ngajari aku piye srepek playon ngono ning jajarku. Dadi ya ora apa-apa kowe sing akeh ora apa-apa ora masalah. Ya ngono kuwi jenenge kanca iki. Pasok aku pasok. Mas saiki Mbak Elisa dhek ya sugih to akhire. Sapa? Sugih apa ora? Sinten kula? Kuwi lho, Mbak Tatin. Mbak Tatin. Tukang ngemploki saweran ngene lho. Ya sugih Kok kok. ngeploki? Maksudnya piye ngeploki? Ora paribasan. Lagi mau Elisa sing ngomong kok. Kowe menteleng karo aku nyapa? Lah kok- Elisa ki omong ki untuk 3, kowe untuk 7 kaya ngono kuwi lho. Berarti ngemplok nek kanca-kancamu kuwi berarti ngono kuwi. Ya ora, jenise ngono kuwi mbiyen. Nek Iya. sapa sing maju kuwi jatahe sing luwih akeh. Nah, itu sakjane adil itu tidak berarti sama. Ora rungokna. berarti seket-seket. Rungokke. Makanya sing maju sing nyambut gawe Mbak Tatin ya aku sadar diri kowe sing 7 aku sing 3, Mbak. Ngono. Rungokna. Wah, beda karo Madangkara lek ngono kuwi. Apa? Madangkara pamane Umi maju ya. Heeh. Entuk kaya ngono kuwi. Ora mung didum karo ibu-ibu waranggono, pengrawit kabeh didumi, peniti didumi, Komplit ya, tukang son didumi, streaming tanpa adanya YouTube nggak mungkin seorang Tatin bisa kondang sampai Madiun ngene iki. Oh, lho, Mbak. Kuwi kapan toh? Kapan? Tiap hari ngono kuwi. Sapa sinden Madangkara? Madangkara. Anak aku tuh sinden Madangkara kok. Ya nekat tenan. Angel iki. Lah piye? Pendiriannya tetek-tetek Mbak Tatin iki ya ngono. Wis terkenal. Lah ngono, saiki nembang cah loro, ayo. Nembang napa? Mau tembang-tembang lawas saiki sing ala sekarang men dicintai oleh anak-anak muda sekarang lan mempelai berdua supaya bisa lestari. Lestari siap. Monggo para kadang-kadang Madangkara katur sedaya para lenggah tembang lestari. Ugi ngangepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel sugeng laras sedaya kemawon. Mbak Tatin melawan Mbak Elisa. Yuk, dados. Hey. Luar biasa. Terima kasih Mbak Elisa, Mbak Tatin. Sange limbok. Luar biasa, elok temen.